Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa imatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi mu'allifi hadhal kitab al-imam Jalaluddin as-Suyuti wal imam Jalaluddin al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima bid-dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Imran ayat 106. Qala Allah Ta'ala, yauma tabayyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa ammal ladzina aswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Yauma tabyaddu ing dalem dinane putih apa wujuhun pira-pira wajah, wa taswaddu lan gosong apa wujuhun pira-pira wajah. Yaumal kiamati tegese ing dalem dina kiamat. Artinya besok hari kiamat itu ada orang-orang yang wajahnya gosong, ada yang wajahnya putih bersinar. Fa ammal ladina mongko anapun utawi wong akeh iswaddat kang dadi gosong apa wujuhuhum pira-pira wajai alladzina wa hum utawi alladzina iku al kafiruna pira-pira wong kafir. Iku fayulquna dicemplungake sapa alladzina finnari ing dalem neraka. Wa yuqalu lanti ngendikaake lahum ketue alladzina taubihon krana meleh-melehake didhawuhi ngene, akafartum ba'da imanikum, akafartum ana ta kufur sapa sira kabeh ba'da imanikum ing dalem sawise iman nira kabeh, yauma akhdhil mitsaqi ing dalem dinane ngalap janji, yaitu ketika manusia di alam azali dijanji oleh Allah, alastu bi rabbikum qalu bala. Kowe mbiyen wis janji nek gelem iman marang ingsun, tapi bar lair ning donya kok malah kufur. Karena itu fadzuku mongko ngicepono sapa sira al azaba ing siksa bima kuntum kelawan oleh ana sira kabeh ana iku takfuruna padha kufur sira kabeh. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wa amal ladzina napun lae wong akeh ibiyaddat kang dadi putih apa wujuhum wajai alladzina wa hum utawi alladzina iku al mukminuna pira-pira wong mukmin.
iku fa fi rahmatillahi tetep ing dalem rahmate Allah, ai jannatihi tegese ing dalem suwargane Allah, hum utawi alladzina fiha ing dalem rahmatillah iku khaliduna pira-pira wong kang langgeng. Jadi ketika di ora-ora mahsyar besok, orang terbagi dalam dua kelompok, yaitu kelompok kufur dan kelompok mukmin. Wong sing kufur niku wajahe do ireng-ireng, do iswaddat wujuhuhum. Sing mukmin wajahe putih bersih, malah bersinar. Nuruhum yas'a baina aidihim. Sinarnya orang-orang mukmin itu akan mendahului atau berada di depannya, sehingga kelihatan kalau dia itu orang-orang yang tabyaddu wujuhuhum. Nah, kalau sudah begitu, tinggal mereka orang-orang kafir itu pasti dimasukkan ke dalam neraka, orang mukmin dimasukkan dalam rahmatnya Allah, yaitu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tilka ayatullahi natluha alaika bil haqq wa ma Allahu yuridu dzulman lil alamin. Tilka utai mengkono-mengkono ayat hadil ayatu tegese ikilah pira-pira ayat iku ayatullahi pira-pira ayate Allah. Natlu kang macaake sapa ingsun ha ing ayatullah alaika ing atase sira ya Muhammad he Kanjeng Nabi Muhammad, macake bil haqqi kelawan hak, wa mallahu lan ora ana ta Allah iku yuridu ngersakake sapa Allah zulman ing nganiaya lil alamina keduwe wong alam kabeh, bi an yakhudha kelawan yen toh natrapi sapa Allahum ing al alamin bi ghairi jaromin. Dan itu kata jim, ro, mem bisa dibaca jaromun, bisa dibaca jurmun, satu arti yaitu dosa. Kalau dibaca jirmun itu artinya napa? Fisik, jisim, ya, jirmun. Ada ungkapan al-lisanu soghirul jirmi, ya, fisiknya kecil tapi bisa kabirul ithmi, dosanya bisa sangat besar. Kalau dibaca jarom itu dosa, atau dibaca jurmun sama, jaromun atau jurmun. Bi an yakuza kelawan yento natrapi sapa Allahum ing al-alamin bi ghairi jaromin kelawan tanpa dosa. Di hari kiamat nanti tidak ada orang yang mendapat perlakuan kezoliman, ya. Artinya orang berdosa yang mesti mendapatkan siksa, orang yang berbuat kebaikan akan mendapatkan pahala, ya. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ilallahi turja'ul umur. Walillahi lan iku tetep kedue Allah ma utawi perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, wa malan apa wae utawa perkara fil ardi kang tetep ing dalam bumi.
apa saja yang di langit dan di bumi hakikatnya adalah milik Allah. Manusia ini hanya menjadi menjadi orang yang dititipi, diberi mandat, diberi mandat. Hakikat semuanya milik Allah. Artinya kalau kita memahami dan meresapi betul bahwa semuanya adalah milik Allah, kita hanya orang yang dipinjami atau diberikan hak untuk sekedar menggunakan, maka pada saat apa yang kita kuasai, apa yang kita miliki itu diambil lagi oleh yang pemilik yang hakiki, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mestinya kita akan kemudian menyadari semuanya adalah milik Allah. Itu anak, istri, suami, harta benda, semuanya hakikatnya milik Allah. Maka ketika semuanya diambil oleh Allah, kita disunahkan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna setemenete ingsun niku lillahi, kita ini miliknya Allah. Ya. Mengapa manusia kok misalkan dilarang manusia itu menjerumuskan diri dalam kerusakan atau bunuh diri? Ya, awak dhewe kok dilarang bunuh diri? Iya, awak sing ning nggone awakmu niku karo nyawa sing ning nggone awakmu niku mung titipan. Sing titip niku ndhawuhi kowe aja mateni awakmu dhewe, aja bunuh diri. Itu artinya yang punya itu yang ngatur, ya. Manusia dititipi harta yang banyak, lalu yang titip bilang, hei manusia yang saya titipi harta yang banyak, keluarkan zakatnya. Itu kan artinya apa? Sang pemilik itu meminta kepada kita yang dititipi. Ibaratnya kita ini ono wong titip duit 1 miliar wis setahun kudu ngetokno zakat, terus sing titip ngomong, hei Pak, sing tak titipi misalnya jenenge Budi, tokno zakate 1,5% lah niku sing ngongkol ngetokno niku sinten? Pemilik aslinya. Ya. Milkan saking arah miliki, wa khalqan lan arah ndadekake, wa abidan lan arah ngawulake. Wa ilallahi lan marang Allah turja'u bakal den balekake, tasiru tegese dadi apa al umuru, pira-pira urusan semuanya itu hakikatnya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasikun. Kuntum ana sira kabeh ya ummata Muhammadin, he ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi ilmillahi ing dalem pengetahuane Allah Ta'ala, ana iku khaira ummatin luweh bagus-baguse umat, ukhrijat kang wis den tokake apa umat
udhirat tegese wis dilahirake sapa umat linnasi kedue menungso. Sini salah satu keistimewaan dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita ini disebut sebagai umat yang terbaik. Mengapa kok disebut umat yang terbaik? Karena dalam tafsir Ibnu Katsir misalkan dijelaskan terbaiknya umat ini dibanding dengan umat lain itu karena apa? Mengikuti pangkate kedudukane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi ini adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, maka umatnya termasuk kita ini adalah khairu ummah, ya, umat yang terbaik. Ta'muruna padha perintah sira kabeh bil ma'rufi kelawan perkara sing ma'ruf, wa tanhauna lan padha nyegah sira kabeh anil mungkari saking perkara mungkar, wa tu'minuna lan padha iman sira kabeh billahi kelawan Allah. Walau amana ahlul kitab lan lamun iman sapa ahlul kitab lakana mongko yekti ana apa al imanu iman iku khairon luwih bagus lahum kedue ahlul kitab minhum iku setengah saking ahlul kitab al mukminuna utawi pira-pira wong kang iman ka Abdillah bin Salamin kaya Abdullah bin Salam. Ini tadinya pendeta Yahudi yang kemudian beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radhiya mugi paring keridhaan sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abdullah bin Salam. Wa ashabihi lan kanca-kancane Abdullah bin Salam. Wa aktarum luweh akeh-akeh ahlul kitab iku alfasikuna pira-pira wong kang napa niku wa aktsaruhum utawi luweh akeh-akeh ahlul kitab iku alfasikuna pira-pira wong fasik al kafiruna tegese pira-pira wong kang kafir. Jadi ada beberapa persyaratan yang harus dipenuhi kalau kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar ingin mewujudkan bahwa kita itu khairu ummah. Ya, khairu ummah ini umat yang terbaik ini dalam pengetahuannya Allah, kita ini sudah dicap sebagai umat yang terbaik. Pertanyaannya sekarang, apakah kita sudah bisa mewujudkan suatu keadaan bahwa kita ini adalah khairu ummatin, umat yang terbaik? Makanya diteruskan ayat ini adalah untuk bisa menjadi umat terbaik itu ada beberapa hal yang harus dilakukan, yaitu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Kamu harus amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf nahi munkar itu kalau orang para aktivis memaknai sebagai sebuah amar ma'ruf nahi munkar itu sebagai simbol aktivisme sosial, ya. Orang Islam harus peduli terhadap realitas sosial. Kan memerintahkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar itu artinya umat Islam harus ada yang memiliki kepedulian sosial. Kerusakan masyarakat ini harus dipikirkan.
piye solusine itu bocah-bocah nom kok do nakal-nakal misalnya. Ini problem ini harus ada yang melakukan aksi sosial untuk menyelesaikan persoalan itu. Nah, kabeh meneng kabeh ya ora bisa dadi khairu ummatin ukhrijat linnas ya. Yang penting lagi wa tu'minuna billah ya. Untuk bisa menjadi umat yang khairu ummatin itu harus memiliki apa yang disebut dengan iman kepada Allah, yaitu aspek yang disebut dengan aspek transendental. Jadi ada aspek sosial dan aspek transenden yang harus menyatu dalam umat ini ya. Sebab kalau kita lihat umat Islam ini ya belum nyata sebagai khairu ummatin ya. Umat yang baik itu kan artinya apa sih? Sebaik-baik umat itu ya umat yang segala apa namanya kepentingannya, kebutuhannya, segala aspek kehidupannya itu yang terbaik ya. Baik imannya, baik dalam bidang yang lain-lainnya. Seperti doa kita ini kan lengkap ya, doa kita kalau apa namanya habis sholat tuh Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin ya. Pertama, untuk menjadi umat yang terbaik memang harus agama ini harus selamat nah, akidahnya selamat ya. Ahlus sunnah wal jamaahnya itu selamat ya kan, salamatan fiddin wa afiatan fil jasad. Umat ini harus ada yang memikirkan afiah, kesehatan dunia, kesehatan harus ada yang mikir ya. Dari umat Islam ini harus ada dokter-dokter ya. Lalu wa barokatan bir rizki, ekonomi ini harus ada yang mikir juga ya. Wa ziyadatan fil ilmi, ini berarti pendidikan juga harus maju. Terus apalagi wa taubatan qoblal maut wa rohatan indal maut wal afwa indal hisab. Artinya masa depan hakiki kita itu adalah hidup setelah mati. Pada saat bagaimana pada saat mati itu juga bisa dalam keadaan rohah, dalam keadaan istirahat. Pada saat mati itu dibutuhkan ya ini tadi apa namanya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar untuk bisa mencapai itu. La yadurrukum illa adza wa yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. La yadurru, ora bakal melarati. La yadurru, ora bakal melarati sapa ahlul kitab kuming sira kabeh. Ai al yahudu tegese pira-pira wong Yahudi ya ma'syaral muslimina, he golongane wong muslim, bisain kelawan suwiji-wiji. Mereka itu tidak akan membahayakan kamu illa adza, kejaba utawa namung nglarakake bil lisani kelawan lesan. Min sababin kok min sababin
Iki mestine bae ngono sampean siji apa loro? Hah? Oh. Min sabbin ya. Saking misui wa wa'idin lan saking ancaman. Wong-wong ahlul kitab iku ora bakal madharati marang sira kecuali mung cuma cangkeme wae sing kakean apa ngomong niku. Rupane ngomongnya berupa apa cacian, makian, ancaman-ancaman. Tapi wa iyu qatilulan lamun merangi sapa ahlul kitab kuming sira kabeh yuwallu mongko padha yuwallu mongko padha ngingokake sapa ahlul kitab kuming sira kabeh al adbara ing pira-pira arah mburi utawa panggonan mburi munhazimina hale pira-pira wong kang keplayu summa yunsaruna mongko nuri ora ditulungi. Ya, ini tadi malam yang suruh tadi apa? Yungsoru ya. Alaikum mengatasi sira kabeh mereka tidak akan memenangkan alaikum ngalahno marang sira balakum balik iku tetep kedue sira an-nasru tawi pitulungan alaihim ngalahake marang ahlul kitab ya. Ini pelajaran jurmiyah tadi malam apa namanya ada al-maf'ul alladzi lam yusamma fa'iluhu ya tsumma la yungsurun artinya ya aslinya yang surun terus jadi yungsurun dari mabni maklum kepada mabni majhul. Ini terus lagi dzuribat alaihimudz zillatu dzuribat didadekake alaihim mengatasi ahlul kitab apa adzillatu kehinaan ainama suqifu ing dalem di panggonan den temu sapa ahlul kitab ainama suqifu ing dalem di panggonan ditemu sapa ahlul kitab haitsuma wujidu tegese ing dalem dindine panggonan ditemu sapa ahlul kitab fala izzah mongko ora ana kamulyan niku maujud lahum kedue ahlul kitab wala i'tisama lan ora ana napa i'tisam itu berpegang teguh wala i'tisama lan ora ana ngalap kukuh iku maujud nggih illa bihablin ai illa kainina kejaba hale padha tetep bihablin kelawan tali janji bihablin kelawan tali janji minallahi saking Allah wa hablin lan tali janji minan nasi saking menungso al mukminina tegese wong-wong mukmin. Ini sering dipakai untuk ayat menjelaskan ketika halal bihalal. Manusia tidak akan atau akan senantiasa diberikan kehinaan di mana saja kecuali kalau mereka berpegang pada apa namanya hablun minallah dan hablun minan nas. Apa sih hablun minallah dan hablun minan nas itu? Ternyata
Kalau di dalam tafsir ini yang disebut adalah berupa perjanjian kita kepada Allah dan perjanjian kita kepada sesama manusia. Perjanjian kita kepada Allah apa? Kita dulu janji ketika mau dilahirkan, ditanya alastu birabbikum, jawabnya qalu bala. Janji ini nek arep bertuhan Allah. Wa hablin minan nas, ya janji yang terkait dengan manusia, ya, terkait dengan manusia. Nah, kalau konteksnya di sini ahlul kitab, maka dia harus memenuhi apa yang diberikan oleh Allah pada mereka. Kitab-kitab mereka itu dulu sudah memberi kabar kepada mereka bahwa akan ada nabi akhiruz zaman. Mestinya itu harus dipegangi, itu namanya hablun minallah. Wa hablun minan nas, ya amanat-amanat, titipan-titipan dan sebagainya harus dijalankan dengan sebaik-baiknya. Itu hablun minallah wa hablun minan nas. Lah nas sing teng mriki sing dimaksud al mukminina, tegese pira-pira wong mukmin. Perjanjian mereka dengan orang-orang mukmin harus dipenuhi. Wa utawi hablun iku ahduhum, janjine ahlul kitab, ilaihim marang mukminin, bil amani, hume niki mestine hime kualik nggih. Wa huwa uta hablun minan nas iku ahduhum, janjine nggih bener. Iku ahduhum, janjine ahlul kitab, ilaihi marang mukminin, bil amani kelawan aman, ala ada jizyati ngatasé mbayari pajak. Mereka akan aman kalau mereka mau bermuahadah, berjanji kepada orang beriman, nggih, kita ikut apa yang menjadi aturan orang-orang mukmin, tapi kami memang akan tetap memegangi kepercayaan kami. Terus gimana? Ya udah, kami tetap biar bisa tinggal di negara kamu, wahai orang-orang muslim. Kami memenuhi janjinya. Apa? Ala ada jizyati, ngatasé bayari pajak, bayar jizyah, pajak kepala. Aila ismata, tegese ora ana kareksa iku maujud lahum katu ahlul kitab. Ngeten nggih, baleni. Aila ismata, tegese ora ana ngreksa iku maujud lahum kedua ahlul kitab, ghairu dzalika, nggih, liyane mengkono-mengkono ahdahum. Waba ulan padha bali sapa ahlul kitab, roja'u tegese bali sapa ahlul kitab, bi ghadabin kelawan nggawa bendu kang agung minallahi saking Allah. Wa duribat lanti dadekake alai mengatasi ahlul kitab apa almaskanatu, sifat miskin,
Dzalika ta mengkono duribat alaihimul maskanah iku bi annahum kelawan sebabe ahlul kitab ai bisa babi annahum tegese kelawan sebabe temene ahlul kitab iku kanu ana sapa ahlul kitab ana iku yakfuruna padha kufur sapa ahlul kitab bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah wa yaqtuluna lan padha mateni sapa ahlul kitab al anbiya ing pira-pira nabi bi ghairi akin kelawan tanpa akal zalika ta mengkono duribat alaihimul maskanah sak piturute niku takkidul nutela fal dalika iku dadi penguat bima kelawan perkara ba'u biwadhabim wa duribat lan didadekake alaihim almaskanah ya zalika ta mengkono duribat alaihim dhillah iku bi annahum kelawan setemene utai ahlul kitab ai bisa babi annahum kelawan sebabe setemene ahlul kitab iku kanu ana sapa ahlul kitab ana iku yakfuruna padha kufur sapa ahlul kitab bi ayatillah kelawan ayate Allah plus wayak tuluna lan padha mateni sapa ahlul kitab al anbiya ing para nabi bi ghairi hakin kelawan tanpa hak. Mereka akan dihinakan oleh Allah itu karena apa? Karena mereka kufur terhadap ayat Allah dan bahkan mereka ahlul kitab dari golongan Bani Israel itu mereka membunuhi para nabi. Ya, nabi-nabi yang datang ke Bani Israel itu banyak sekali yang dibunuh. Ada yang mengatakan mereka itu membunuh sampai 70 nabi. Ya Allah, dijelaskan di ini faqatalu awalan nahari sab'ina nabiyan di siang pagi itu mereka sudah membunuh 70 nabi terus wa akhiruhu arba'ami'atin abidan sore atau akhir dari suatu hari itu mereka bisa membunuh 400 orang ahli ibadah. Sak jahat-jahate napa niku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ndak ada yang membunuh nabi, tapi ahlul kitab itu mereka sampai membunuh berpuluh-puluh nabi yang diutus kepada mereka. Wong Jazirah Arab niku pancen diatur angele rak karuan, mula ning kono iku medune para nabi. Nek ning Jawa iki relatif gampang, cukup para wali yang diturunkan ke sini untuk ngatur itu cukup. Ning Arab kono diatur nabi sik bulet sik do tukaran do rak genah. Ning Jawa niki cukup oleh Allah ditakdirkan turunkan ke bumi ini para wali-walinya Allah, yaitu para pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima asau dzalika ta mengkono duribat alaihimul maskanah iku bima asau kelawan oleh duraka sapa ahlul kitab
durakani amrullah ing perintai Allah, wa kanulan ana sapa ahlul kitab ana iku ya'taduna padha nglewati sapa ahlul kitab, ya tajawazuna tegese padha nglewati sapa ahlul kitab al halala ing perkara sing halal ilal harami tumeka marang haram. Ahlul kitab selain tadi kufur, membunuh para nabi, mereka itu juga menghalalkan barang yang haram atau beralih dari yang halal kepada yang haram. Niku wis pasangane biasane ya. Wong do ora gelem taat niku ya terus dia ora duwe pedoman di sing halal di sing haram, pokoke kabeh kena dipangan ya dipangan. Laisu sawa'am min ahlil kitabi ummatun qa'imah yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Laisu rana sapa alul kitab alul kitab ora ana iku sawaan kang padha mustawina tegese padha-padha kabeh. Mereka itu satu sama lain beda, tidak semuanya kufur. Min ahlil kitabi iku setengah saking ahlul kitab ummatun utawi ana umat qaimatun kang netepi, mustaqimatun tegese kang netepi, sabitatun kang tetep alal haqqi ing atase perkara sing hak. Contone ka Abdillah bin Salamin, kaya sahabat Abdullah bin Salam radhiyallahu an wa ashabihi lan pira-pira kancane Abdullah bin Salam. Ada ahlul kitab itu yang memang kemudian mau beriman, ada yang tetap dalam kekufuran. Ya, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina. Itu orang ahlul kitab itu ya ada yang kafir, ada yang kemudian tidak manut kepada apa yang sudah diberitakan oleh kitab-kitab mereka sendiri. Nah, kalau Abdullah bin Salam dan kawan-kawannya itu mereka bahkan dari pendeta Yahudi kemudian berkonversi menjadi Islam karena mereka mengikuti ajaran kitab mereka sendiri. Yatluna padha maca sapa kitab ayatillahi ing pira-pira ayate Allah wa ana alwa napa ana alaili, yatluna ayatillah ana alaili ing dalem napa niku pira-pira wektune bengi, ai fi saati ing dalem napa niku pira-pira saate lail, wahum hale utawi ahlul kitab wahum hale utawi wahum hale utawi ummatun qaimah nggih. Wahum hale utawi ummatun qaimah ku yasjuduna padha sujud kabeh. Yusalluna maknane tegese padha salat sapa ummatun qaimah, halun ta lafal wa hum yasjudun iku dadi hal. Yu'minuna billahi wal yaumil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin. Yu'minuna padha iman sapa ummatun qaimah billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Wa ya'muruna lan padha perintah sapa ummatun qaimah
bil ma'rufi kelawan perkara sing bagus, wa yanhauna lan padha nyegah sapa ummatun qaimah anil mungkari saking perkara sing mungkar, wa yusari'una lan padha age-age sapa ummatun qaimah fil khairati ing dalem kepira-pira kebagusan, wa ula ta mengkono-mengkono, wa ulaika ta mengkono-mengkono wong sing persipatan perkara sing wis ditutur, ai al mausufuna tegese pira-pira wong kang disifati bima kelawan perkara dzikira kang wis den tutur apa ma iku minas sholihina setengah saking golongane wong-wong sing saleh. Orang-orang yang siapa orang yang soleh itu di sini yang dimaksud orang soleh itu wa ulaika minas sholihin. Definisi orang soleh menurut ayat ini satu orang yang biasa membaca ayatnya Allah ana al-laili di tengah malam. Wahum yasjudun yaitu mereka yang mendirikan sholat. Terus yu'minuna billahi wal yaumil akhir beriman kepada Allah dan hari akhir. Terus ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkar. Itu ciri ke berapa itu? Kelima. Wa yusari'una fil khairat. Nek nglakoni apik niku agi-agi. Aja ditunda-tunda. Arep belajar ditunda-tunda engko lah. Mulai wis lega tak maca buku. Ternyata ya ora ana legane. Ora ana legane wong tambah suwe niku tambah umur niku wong mesti tambah sibuk ya. Mula biyen nek kula sampean dilekno karo bapak ibu mumpung isih cilik belajar sing temen. Nek wis tuwa wis ora iso belajar pikirane mbiyen alah engko nek wis gedhe wae tak belajar sing mempeng. Tambah gede tambah napa repot tambah sibuk ya. Wis bocah SD paling kesibukane mulai terus dolanan game ya, SMP mulai beda meneh, SMK apa meneh mulai banyak kesibukan ya. Kuliah lebih sibuk lagi. Kuliah wah engko enak wis lulus, baru lulus tak belajar sing tekun kanggo nambeli ketika masih belum lulus. Baru lulus yo sibuk meneh. Ora ana wong niku apa ayem ning donya niku. Kuliah rampung plong ya sedina kuwi tok kuwi senenge pas wisuda bar kuwi mikir ngopo iki. Nah, ya arep ngopo iki bingung. Nah, terus piye arep berbuat kebaikan nek wis bingung ngoten niku. Engko misale bingung pekerjaan, baru oleh pekerjaan bingung meneh. Waduh iki rapi iki. Wah, berapi duwe anak tambah bingung meneh. Tambah repot meneh. Bar duwe anak, wah engko ngenteni nek anak wis gede-gede iso ngibadah. Anak gede tambah repot meneh. Biayane butuh tambah akeh. Wis pokoke wong nglakoni apik nek ora di napa diagi-agi, ora dicepet-cepetno niku ya angel nggih, kudu disempat-sempatkan. Ya, makanya mumpung isih dadi santri, mumpung isih dadi murid, mumpung isih dadi mahasiswa, ya belajar dengan tekun, gunakan waktu yang sebaik-baiknya. Kemampuan akal manusia itu lama-lama semakin seketika memuncak nanti terus menurun. Usia 50 itu kalau membaca buku yang diingat itu tidak lebih daripada ketika kita usia 20-an tahun. 20 tahun biyen maca buku niku isih do eling saiki. Tapi sing diwaca saiki niki krana pikirane wis kebak macem-macem wis do lali. Aja meneh kok sing diwaca ngaji ngene iki lho, ngaji.
Ngaji ki ya krungu ngene ya. Kok bar tekan omah ya lali niku wis biasa. Mulane ngaji kudu terus men dielingno terus. Materine diulang-ulang ndak apa-apa. Kaya Quran niki mengingatkan kita kan begitu. Perintah nyembah Allah itu mulai Al-Baqarah, Ali Imran, ono terus. Ya. Kenapa? Agar manusia tidak lupa. Nah, wis lali ini. Apalagi sudah lupa pada jati dirinya. Wah, ora kelingan nek ndek iku posisine dadi santri, dadi mahasiswa, dadi siswa, akhirnya ora belajar. Ana murid niku sing ora paham. Kongkon belajar karo gurune. Lah weruh gurune ora tahu belajar. Ngono kok alasane lho Pak Guru mboten nate belajar kok. Lho piye to bocah iki? Awakmu kon belajar kok nunggu dicontoni gurune belajar. Gurune wis belajar dhisik. Ya. Lah ana murid dikongkon gurune kon belajar, weruh gurune niku ketoke Pak Guru kok ora tahu belajar ya. Terus sampean melu-melu ora belajar. Keliru. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wong soleh niku wau cirinya orang yang menyegerakan berbuat kebaikan, tidak ditunda-tunda. Maka ada hadis yang jelas mengatakan badiru bil a'malis sholihah. Badiru itu artinya ayo lomba cepet-cepetan, age-age untuk beramal soleh. Mumpung napa niku bukune niku durung tutup buku. Nek wis tutup buku wis ora iso ngamal niku, wis ora ana paedahe. Wa ulaika minas salihin ay wa minhum lan iku setengah saking ahlul kitab man utawi ana wong laisu kang ora ana sapa man ora ana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono niku wau napa yatluna ayatillah ana alail dan seterusnya niku. Jadi ada ahlul kitab itu yang memang baik, yang kemudian beriman mengikuti kitab mereka dan lalu beriman kepada Kanjeng Nabi, tapi juga ada yang kemudian laisu kadzalika, maka disebut awalnya laisu sawa'a, orang ahlul kitab itu beda-beda. Walaisu lan ora ana sapa man ora ana iku minas salihina setengah saking wong-wong kang saleh. Wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru wallahu alimum bil muttaqin. Wa ma taf'alu lan wa ma taf'alu lan wa malan utai perkara taf'alu. Oh ngeten. Wa ma taf'alu lan ora padha ora padha nglakoni sapa sira kabeh ing ma bitai talafal taf'alu kelawan nganggo tak taf'alu. Ayyatuhal ummah he ndi-ndine ummah wa bil ya'i lan kelawan ya wa ma yaf'alu ay al ummatul qaimatu tegese umat sing netepi wa ma taf'alu min khairin
saking kebagusan falan tukfaru mongko ora dikufuri sapa sira kabeh hu ing ganjaran atau bil wajhaini kelawan wajah loro ana sing maca falan tukfaruhu wonten sing falan yukfaruhu aitu adamu tegese ora disepekake sapa sira kabeh sawabahu ing ganjarane khair bal tujazuna balik diwales sapa sira kabeh alaihi ing atase ing atase khairin wallahu ta'ala iku alimun dat kang mau ngudanani bil muttaqina kelawan pira-pira wong takwa innal ladzina kafaru lan tughni anhum wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.